go yard. I got so much more. Ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Oh! Fucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, where that dick. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kecuali ibu saya masak tempawan, Mbak. Monggo mlebet rumiyin. Wah, nggih. Oh nggih, Mbak. Sekecakaken anggenipun lenggah. Nggih, matur nuwun. Monggo dipun nunjuk rumiyin, Mbak. Nggih. Nggih. Dek, ana tamu ta niki. Wonten menapa, Mbak? Kok njaluk dulu? Nggih, Bu, salajengipun keparang kepara sowan kula matur ingkang sapisan silaturahmi dhateng ibu saha keluarga ageng ing mriki kaping sekalipun kuwi kesedayanipun ibu ingkang salajengipun menika kula lan Mbak Nabila dipun utus Bu RT kangge ngaturi daharan kagem ibu sekeluarga. Oh, dia makan nuwun. Tadi nuwun apa buat teko Mbak kon ngajak repot-repot. Menika buat badhe kagungan hajat ditanaken putranipun Bu. Lah, terus kapan niku Mbak acarane? Menawi wonten cekahan insyaallah besok minggu Bu. Oh, lah nggih, matur sanget dipun aturaken Bu RT. Sampun maringi daharan lan mugi-mugi tansah pinaringan lancar mboten panggih rubeda menapa-napa anggenipun badhe kagungan kersa. Nggih, amin Bu. Dipun nunjuk rumiyin, Mbak. Nggih, Bu, sampun matur nuwun. Saestu nyuwun pamit rumiyin, Bu. Tesih badhe nglajengaken lampah nindakaken jijibahan, Bu. Oh nggih, matur nuwun sangat nggih. Nggih, Bu. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Nggih, Bu. Salajengipun. Apa ya? Badhe diutus Bu RT nggak dulu dicatat. Napa